kraos iki. Awake dhewe iku pun Jawa napa dereng Pak? Dereng. Kula nggih dereng. Lan sik belajar ya. Malah niki sampai kita ngundang Pak Sutrimo selaku narasumber niki supados kita ngertos awake dhewe iki dadi Jawa. Jawa yang sebenarnya ngoten iki. Tiba kula dhewe iki dereng Jawa. Wong salame Jawa malah lali. Makanya napa wae salame? Rahayu mangke dipun jawab Rahayu saking Dumadi. Kula ulangi. Kula mau kan dereng salam Jawa. Rahayu Sagung Dumadi. matur nuwun. Kita tepuk tangan rumiyin. Ya. Niku lho. Wong Jawa niku kula iki Jawa tapi nggih lali kula dereng Jawa. Mila mbok pilih panjenengan kula sampun midhangetaken napa yang dipun aturaken dening panjenenganipun Pak Sutrimo menawi dereng paham utawi badhe ngusulaken pendapat napa kemawon niki kasumanggahaken. Niki wonten penanggalan Jawi, penanggalan Jawa ingkang sampun dipun cetak dening Konten TV Rakyat Prasaja. Mila mbok pilih wonten pitakenan sumangga. Niki saipun niki mawon. Nah, kita kula aturaken monggo. Lek wonten sing badhe tanglet. Nggih, kula wonten mriku saya tanggalane sebagian telebet. Dek rak. Monggo dipelajari rumiyin. Monggo dipun tresani niku wau sing gedhe niku tanggal sing pundi, Jawane sing pundi, umume sing pundi. Niki mumpung wonten narasumber wonten mriki, semoga niku mawon salah niku sanes sampun. Nggih, sampun. Nggih, niku sing dereng, sing sampun, sing dereng monggo. Aku siji. Tanglet sing kula aturke wau monggo. Menawi saken sing dipun aturaken Pak Trimo monggo. Mbok pilih kalau mau napa Jawa niku ngoten nggih. Monggo. Nggih, nembah nuwun diparingi wekdal apure nanggotaken babagan tanggalan nggih, tanggalan Jawa utawi nggih Jawa nggih. Niki wonten kata-kata buku nggih, sak penunggalane. Ranten nyuwun sewu, kula piyambak niki dereng mangertos dereng Jawa, tesipun kula nyuwun dibabaraken babagan buku menahil sak penunggalane niki. Kalian mbok pilih wonten wekdal mangke Semar dadi ratu niki. Monggo kebareng medharaken Naminipun Pak kula Pak Wijono Widiono. nggih utawi Pak Kibot Nggih. Kibot Ronoyo. Pak Sugeng niki rek nyeluk kula Pak Kibot Rono Kibot ngeten. Nggih, nembah nuwun mencalipun ingkang saged kula tangketaken mangke wabile wonten para pantang ingkang badhe nderek kepingin pirsa monggo nembah nuwun. Pintune monggo. Kula pun sugeng derengipun kula ngaturaken salam rahayu. Rahayu sagung Dumadi. Kula badhe nyuwun pirsa menika antawis sasi kaliyan wuku. Niku bentenipun pripun? Kula nyuwun panjelasanipun supados kula saged njowo. Mangkaten matur suwun. Ibu-ibuke gantos. Monggo Bu Badi, mbok pilih badhe kesangan tanglet sanesipun monggo. Oke. Ditune Bapak Ibu. Monggo Bu Teh. Nek mboten sing nem-nem niku. Nggih, wonten pilih sing nem-nem sing dereng ngertos. Kalau sampun katuraken dipun udharaken dening Bapak Sutrimo, mila lek dereng ngertos utawa mudhep monggo. Ibu sinten Bu Dudan. Bu Badi monggo.
Rahayu sagung dumadi. Wonten mriki wonten pelajaran basa Jawa niku Pak. Enten dumadine aksara Jawa. Nggih. Dipun terangaken bilih aksara Jawa niku ingkang aji saka. Nggih. Ada namine Dura lan Duga. Kata mriki Dura lan Sembada. Dura lan Sembada. Dura Sing kali umum Duga. Duga. Nggih. Nggih niku. Wonten mriki dipun wastani Duga kalau ini sebenarnya orang atau apa Pak? Kalau menurut cerita itu dumadine aksara Jawa itu berupa orang atau sanepan atau gimana? Karena di sejarah dumadine aksara Jawa niku yang membawa yaitu Aji Saka dari India. Terus karena kenapa dibuatkan huruf Agono, Coroko, Dotosawala sampai Monggo Botomo itu di ada kisahnya. Sampai Monggo Botomo itu akhirnya jadi batang itu terakhir ini. Nyun penjelasan pun Pak. Terus nuwun. Nggih. Nggih, kalau kita berkata dulu Pak, mangke wonten sesi berikutnya mangke saya tanggal malih. Baru dipun jawab semoga Pak. Nggih, matur nuwun ingkang pertama saking Pak Wijiyono. Nggih. Wijiyono. Nek tiyang Jawi niku jejuluk Kinarya Suwuk. Jejuluk niku nami. Nah, kalian tokoh agama lain diganti asma Kinarya Jopo. Lah, asmane sanes basa Jawa, asmane basa Arab. Sing tiyang Jawi niku nggih sesuluk jejuluk Kinarya Suwuk. Mlakna wiwit niki ingkang rawuh niki kula suwun nek maringi jeneng teng putra wayahipun niku aja asal-asalan. Kedahipun nek maringi nami jejuluk niki ya iso dadi Suwuk Pandonga. Wiji ana. Wiji niku nggih wiji napa niku ana dadi wiji sing napa niku ana itu ana niku kan berada. Ana niku wujud ngoten lho. Dadi aja miming angen-angen mawon kudu ana. Kudu wujud. Ana wujude ngono Pak. Oh sing ditangleti ngingingi buku kalih napa kok Pak Wijil? Gambar Semar. Gambar Semar, nggih. Niku wau bab kalender mboten kula damel prolog. Soale kalih Pak Marli kalih Bante Sri Ratano niku winginane mborong kalender 50 ngoten. Kelangan disagi malih napa diparingi gratis ten jenengan kula mboten ngertos. Amargi niki ngapunten nek saking kula niku yen tumbas niki 3 gangsal ewu plus ongkir. Dadi nek jenengan teng griya kula 35.000, tapi nek pun medal niku ketambahan ongkir. Nah niki kali Bante Sri Ratano kali Pak Mari kerangan diparingi gratis napa ken tumbas mboten ngertos. Ning nek tumbas niku nggih murah, Pak. Soale napa niku modal 35.000, niki nek dicakne niku iso nekane dhuwit niku jutaan. Mergane napa? Mbane sing paling gampang mau nek jenengan madhep dukun. Enek wong mara, "Mbah, kula niku ajeng munggahke kuda-kuda Mbah." Niku enake dinten napa? Lah niku mboten sah ngitung bingung-bingung teng mriki pun enten. Lah tiyang sakniki nek mara teng ngene tiyang sepuh kon ngitungke dina niku amplopane paling sithik 100 ya. Niku biasa, Mbak. Kula sering niku. Dadi opahe niku malah kali M. Matur suwun, Mbah. Ning paling mboten rak mbeto gula teh. Sakniki gula teh kopi niku ya dhuwit lho, Mbah. Sakniki gula sak kilo 15.000. Kopi sak kilo pinten? Nggih dhuwit niku nggih. Durung rokoke jare. Niku digawe gampil mawon
umpamane madeg dukun kon goleke dina. Lah sing mboten madeg dukun pripun? Manipun niki ngapunten manipun kula wonten langganan sing tumbas kalender Jawa niku tiyang desa Maguwan. Maguwan niku tumut ngajum. Teng mriku niku piyambake peternak lele. Niku langganan kalender kula kagem pedoman piyambake kapan ngresiki kolame lele, kapan nibakne bibite lele. Teng mriki ra enten pedomane. Lho nek kliru dinane nun sewu, lele itu adalah binatang napa niku pemangsa. Kanibal. Kadung luwe sing dipangan kancane. Lho kadung lali dina ya kira-kira nyebar bibit lele 10.000, kira-kira panen 1.000 apik malah kareni bagi. Ning berhubung damel pedoman iki panene lele tetep apik. Lho niku nak nggih duit ya. Mbanipun lho kula sanes peternak lele, kula nandur sayur. Teng Sandrane kan petani sayur. Teng mriki nggih enten pedomane. Kadung salah dina sayure ora panen. Pangan uler. Niku kan nggih duit ya. Lah duit 35.000 tapi hasilnya jutaan kok. Kan nggih murah to niku. Tur nun sewu kula piyambak kalian kanca-kanca teng organisasi nyetak kalender niki tujuan utama sanes duit. Ning tujuan utama menika napa? Kagem mencerdaskan kehidupan bangsa. Kagem mengembalikan jati diri Jawa. Soale napa kalender sing wonten teng masyarakat niku sing gedhe niku Masehi, cilike niku Hijriah. Jawane ilang. Wis nek gak percaya jenengan cukup kalender niku ampun. Niku kalender niku sing gedhe Masehi, cilike Hijriah, Jawane ilang. Nek mboten percaya jenengan buktekne wis. Jawane pun ilang. Padahal kalender niku adalah simbol kehidupan sehari-hari. Dengan kita memakai kalender yang ada niku secara enggak langsung napa Jawa wis dipateni. Jenengan buktekne piye Mbak, kalender sing ngenten niku gedene Masehi, cilike Hijriah, Jawane ilang. Lah niki kula nyetak kalender niki, kula walik sing gedhe Jawa, cilike Masehi. Hijrahe kula ilangi mergane ora kabeh wong Jawa agamane Islam. Jadi niki sing gedhe Masehi sing cilik sing gedhe Jawa sing cilik Masehi. Lah niki nun sewu sakniki tanggal Jawanipun 17 Sapar. Jawane tanggal 5 napa Jawane 17 Sapar, Masehine 15 September. Ringkelipun ringkel manuk. Pun paham nggih macane nggih. Dados sakniki dinten niki 17 Sapar. Nggih sing ngandhap 17 Sapar. Masehine kuwi 15 September. Ringkelipun manuk. Dinten iki jenengan boten kepareng gawe kandang ayam boten angsal. Tuku ayam, tuku manuk boten apik. Mati nggih. Nggih. Niki nate nun sewu. Lurah kula, Lurah Bumiayu tahun pinten nggih. Niki kula diceritani langsung kali suami istri lurah tadi. Waktu niku Pak Lurah nu tuku manuk pas ringkel manuk. Padahal manuke larang. Lah sing estri bengok-bengok, "Lho Pak, nggih apa sampean tuku kalendere Pak Sutrimo nek gak sampean gawe? Lah saiki ringkel manuk kok sampean tuku manuk?" Lah 3 dina mati. Kenapa? Karena ringkel ini terkait dengan suhu udara dan kadar air. Nek pas ringkel manuk niki nun sewu. Niki kan hawane kan ngeten niki to. Lah niki manuk nek tuku ringkel napa
manuk utawi ayam itu ngeten iki kan goleke sing anget dhek nyekengkrem ngoten biasa. Lho kok sampean pindah kandang? Nek wong tuku kan pindah nggen to, pindah kandang ya. Kejugrak to. Nggih. Suhu udara dan kadar airnya kan berubah, akhirnya mati. Ning nek menawi dina niki wau nggih nandur pari, nandur dele, nandur kacang ijo, niku apik. Terus niki mocone ngoten wau. Lah, soal wau wuku. Menawi di kalender lain niku nama-nama minggu itu tidak ada. Nah, wuku itu kan nama minggu. Jadi dalam kurun waktu 1 minggu niku naminipun satunggal wuku. Nggih. Lah, wuku ini adalah ilmu perbintangan. Karena memang konsep pembuatan kalender Jawa niku berdasarkan solar, matahari nggih. Niki ngomongke kalender Jawa sing asli nggih. Berdasarkan solar atau matahari. Lajeng dasaripun sangkan dumadining bawana. Nah, balik teng kali Rebu Badi sekalian. Menawi aksara Jawa itu dasarnya adalah sangkan paraning dumadi. Terjadinya kehidupan. Ning yen kalender Jawa dasaripun sangkan dumadining bawana. Asal muasal semesta. Kenapa? Karena di dalam konsep Jawa semesta ini tercipta, bukan diciptakan. Kalau dasar agama, alam semesta ini diciptakan. Dengan dasar apa? Apapun yang ada di dunia itu pasti ada yang menciptakan. Ini dasar agama. Apapun yang ada di dunia ini pasti ada yang menciptakan. Siapa yang menciptakan? Tuhan. Menurut orang-orang agama. Agama apa ki nyeluki Tuhan iki? A. Tuhan iki nyeluki agama Tuhane O. Bahkan rebutan A karo O paten pinaten. Jutaan manusia mati rebutan A karo O. Alam semesta ini diciptakan oleh Tuhan. Ini menurut orang agama. Terus kita tanya, berarti Tuhan ada? Oh iya Pak, Tuhan itu ada. Katanya Anda tadi, sesuatu yang ada berarti ada yang menciptakan. Alam semesta ini ada yang menciptakan. Siapa? Tuhan. Berarti Tuhan ada. Siapa yang menciptakan Tuhan? Bingung, mau biar sama mati kan jawab. Cobi jangan nalan pun. Menurut konsep agama, semua yang ada di alam semesta ini ada yang menciptakan. Siapa yang menciptakan? Tuhan. Nanti wau rebutan A karo O paten pinaten jutaan menungso mati. Wong dhek ora iso gawe kehidupan kok mateni wong iki lho. Ming rebutan A karo O. Ada apapun yang ada di dunia itu ada yang menciptakan. Yang menciptakan siapa? Tuhan. Berarti Tuhan ada. Dan siapa yang menciptakan Tuhan? Katanya sesuatu yang ada di dunia ini ada yang menciptakan. Siapa yang menciptakan Tuhan? Bener niku. Karena memang Tuhan itu imajinasi manusia. Wong kon wujudke ora iso kok. Wis sing bengok-bengok Tuhan ngene-ngene. Coba to nek Tuhan ana buktekno. Nek konsep Jawa mboten. Konsep Jawa itu sesuatu kehidupan ini bukan diciptakan tapi tercipta. Itu konsep Jawa. Apa bukti nih? Bon, sakniki jenengan gawe joglangan teng arep omahe jenengan dhewe. Jarke mawon joglangan wau. Ngertiti ana banyu udan. Ngecembong nggih. Ngertiti ana nyawane. Berarti tercipta. Tercipta merupakan suatu evolusi alam. Dinamika alam. Jadi konsep Jawa itu alam semesta itu tercipta, bukan diciptakan.
Jadi nek cara Jawa balik teng kalender wau, yen kalau aksara Jawa itu berdasarkan sangkan paraning dumadi, asal muasal kehidupan. Tapi kalau kalender Jawa dasarnya adalah sangkan dumadining bawana. Asal muasal semesta. Sehingga kalender Jawa berpedoman jagat gede, jagat cilik, makrokosmos, mikrokosmos. Pawukon ini adalah perbintangan, sehingga di dalam cerita Jawa niki napa niku perang antarane Prabu Watugunung kaliyan Dewa Wisnu. Wisnu itu kebijaksanaan. Tengeriku itu dewa itu mesti kalah terus kalau Prabu Watugunung. Karena Prabu Watugunung itu adalah lambang dari kecerdasan. Pinter Prabu Watugunung niku. Dewa we kalah. Tapi sing iso ngalahke Prabu Watugunung itu adalah Wisnu. Wisnu adalah kebijaksanaan. Niki cerita niki sasmita, wong Jawa ngarani perlambang sasmita. Nah, dari kecerdasan tadi itulah akhirnya Prabu Watugunung niku noto 27 anak-anaknya. Ini adalah ilmu perbintangan. Ilmu perang menghadapi kondisi zaman, kondisi alam. Itulah sebabnya pergerakan bintang-bintang tadi, pergerakan makrokosmos itu akan mempengaruhi pergerakan mikrokosmos. Mikrokosmos itu ada yang di dalam tubuh kita, jagat cilik. Nah, jagat gede ini ku semesta. Sehingga nun sewu tiyang ingkang laire napa niku Sinta. Nggih. Niku nek golek jodoh, rata-rata mesti golek sing umure luwih enom. Ning nek tiyang niku laire pas wuku Watugunung, sing disenengi biasane luwih tuwa. Mboten lanang, mboten wedok. Karena dipengaruhi oleh perbintangan niku wau. Niku biasane nek jenengan langganan kalender niki setiap tahun niku mangke kula babar teng wingkingipun. Karakter wuku, karakter dina nek sing sakniki kula cantumke karakter tanggal. Nah, karena dasar itulah kenapa tiyang Jawa niku kalau memprediksi sesuatu itu bisa spesifik. Berbeda dengan nun sewu horoskop Yunani. Menawi horoskop Yunani itu tidak spesifik, ning aneh banyak anak muda sing tergila-gila. Padahal orang masuk akal. Contoh horoskop manipun bintang Aquarius. Kula sing hafal Aquarius, Pak, soalnya bintang kula Aquarius. Menurut horoskop Yunani, orang yang lahir tanggal 20 Januari sampai 20 Februari karakternya sama. Judune podo, rezekine podo. Masuk akal mboten? Lagi masuk akal mboten niku? Gak masuk akal. Tapi kenapa banyak anak muda yang tergila-gila pada horoskop wong ora masuk akal? Mosok wong sing lahir kurun waktu 20 Januari sampai 20 Februari kok judune podo, rezekine podo, karaktere podo, wateke podo. Nggak masuk akal, tidak rasional. Tetapi yen wong Jawa nun sewu orang ngomong ke bulan, ngomong ke dino. Bocah iki lahirnya dino Rebu. Rebu niku dipengaruhi karakter bumi. Tengginge ngeten dibaca di belakang. Nggih. Rebu niku Buddha, nggih. Pertolo karakter bumi. Jadi orang yang lahir hari Rabu itu dipengaruhi oleh karakter bumi. Terus rebune rebu nopo? Sing sitok rebu pahing, sitok rebu pon, karakternya beda. Nek menawi pahing, pasarannya beda-beda. Pahing itu karakternya nitrogen.
Sementara pohon karakter foton atau cahaya. Karakternya berbeda. Sitok rebo pahing, sitok rebo pon, karakternya beda. Sakniki padha-padha rebo pahing. Wukune beda. Karakternya juga beda lagi. Wukune padha, bulane beda, karakternya beda lagi. Mergane setiap bulan juga mempengaruhi karakter manusia. Sakniki padha-padha rebo pahing, bulane beda, siji pas musim rendeng, siji musim ketiga. Karakternya beda. Malih rebo pahing padha, wukune padha, wulane padha, taune beda. Karakternya juga beda. Amargi setiap tahun duwe karakter dhewe-dhewe. Umpamipun sakniki niku tahun Date Kenobo. Sakniki tahun Kelabang, Date Kenobo. Kalau wingi ini kan tahun baru ini dinten Minggu to, nggih Bang nggih. Nah, niku Date Kenobo, Kelabang. Tahun ini akan terpengaruh karakter-karakter bintang Kelabang, Date Kenobo. Akan berbeda ketika Nun sewu tahun wingi niku tahun Buddha Mahesa. Karakternya karakter kerbu. Coba niku Jawa lho detail spesifik ngoten ngeten lho. Lho nek horoskop Yunani ra mboten Aquarius mulai 20 Januari sampai 20 Februari. Jarine karaktere padha, wateke padha, jodone padha. Wong-wong ki aja percaya wae kenggumun aku ki. Lah niki kala wingi wekdal kula disuwun ceramah teng Kediri. Kula nu enten larinen mahasiswa niki takon. Kok teng mriki wae mboten enten sing tanglet berarti tiyange do pinter-pinter kabeh. Sakniki tak balik pertanyaan tadi kula takoke teng jenengan. Takone ngeten. Pak, kenapa kok wong Jawa ngarani wage iku netune 4 kok, Pak? Kok gak 8? Cobi, kan jenengan apa mboten tanglet to sakniki kula tanglet teng jenengan. Kenapa sih wage kok netune 4? Kok gak 8 apa 9 apa 10? Ora penggawe pahing. Nggih apa kan gak takok, saya kula tangerti ngoten lho. Mboten pinter, Pak. Oh, ngoten. Jawa niku sedaya niku fenomenal. Rasional lan kasunyatan, realistis. Jenengan mboten ngertos kenapa wage kok netune 4. Dereng ngertos. Ning teng mriki sedaya hafal nggih netu dina nggih. Mboten hafal. Mboten hafal. Sebagian mboten hafal. Lek gak ndelok. Gak hafal. Wage niku 4. Kliwon 8. Regi 5. Kliwon kok 8 napa, Pak? Mboten semarang. Nih. Niku kula kaya contoh mawon. Tiang Jawa mestani wage niku netune 4. Panggone nang lor, rupane ireng, simbole lemah. Ngeten lho nggih. Kula cocok nih kali sing sepuh ngoten iki. Wedi nek kliru kula. Kula nggih menungso sepanjang awake dhewe niku diarani menungso nggih mbol tahi, Mbah nggih. Nek nggih mbol tahi mesti duwe luput, termasuk kula, ngoten lho. Dadi kula nah, wong Jawa ngarani wage niku rupane ireng, manggone nang lor, simbole lemah. Neptune 4. Kenapa? Teng mriki enten mboten tukang sumur. Mboten enten. Ah, mangke nek pengen buktekke mboten ana apa jenengan ngeduki lemah dadi sumur mboten ana apa. Mangke nek ngeduki lemah, nek pun ngliwati 4 lapisan tanah, niku pun mboten nemokne oksigen. Percaya mboten? Buktekke. Ngoten mawon kula lho. Pun paham, Bu? Nah, nek mboten percaya mungkin benjing jenengan ngeduk lemah nggih. Ngeduk sumur nggih.
Nggih. Jawa niku ngoten. Ning ora ana critane tiyang saniki mara nang wong tuwa. Mbah, kula badhe ngunggahke kudu-kudu, Mbah. Oh ya Le, sampean nek ngunggahke kudu engko dinane Rebo Pahing sangate yamene ya. Ora ana wong gelem takon, Mbah, kok Rebo Pahing to, Mbah? Kok gak Rebo Pon apa Rebo Wage? Ora ana sing wani takon. Sing mbahe dukun mau ditakoni ya ora mesti iso jawab ya. Padahal niku dasare jane ya gampang. Gampang ngeten. Wong Jawa sing pedoman biasane dina apes dina jaya. Dina apes niku nun sewu dina weton, jaya niku dina biasane hari kedua. Kenapa weton kok diarani dina apes? Soale ngapunten. Ketika bayi lahir niku mengalami pelenturan tubuh. Yang bayi niku tidak mengalami pelenturan tubuh, mboten iso lahir. Ngapunten dalane sak pira, Bu? Nah, Rasional mboten. Ning kata tiyang sing gak gelem mikir ngoten to. Padahal ku sederhana nih. Ngopo kok weton diarani dina apes? Mlakno wong Jawa nek weton niku nek iso aja lelungan. Kudu poso, ora ngakon siam aku Pak Mariati wong Budo kok takon siam, takon poso. Nek jenengan weton urung poso urung Jawa. Kali niku wau weton pas lahir niku bayi itu mengalami pelenturan tubuh. Yen gak mengalami pelenturan tubuh ora iso liwat. Mudalane ming sakmono kok. Bapak sing blak-blak gunane guyu. Nah niku soal kalender niku wau. Dados sedaya rasional. Pawukan itu ilmu perbintangan. Di napa? Nek jenengan pengen paham betul ya jenengan waca ceritane Prabu Watugunung. Akhirnya sing iso ngalahke Prabu Watugunung kan namung Dewa Wisnu dijak badekan. Ana wohe adaka wete adiki, ana wohe adaka wete adiki, ana wohe adiki wohe adaka. Iki sing nate maca cerita Watugunung sinten? Waduh wis lali kabeh. Niku nek badekan niku wohe adaka wete adiki niku semangka. Wete wohe gedhe, wete cilik. Nek wohe adiki, wohe adaka niku ringin. Ringin niku wete gedhe njebrapa wete cilik. Berarti apa yang bisa mengalahkan kecerdasan adalah kebijaksanaan. Mlakno wong Jawa niku mewajibkan kabeh anak turune kon ruwatan. Ruwatan ini adalah konsep sumber daya manusia. Nah, waktu ruwatan digambarke awake dhewe niku kudu iso ngalahke Bathara Kala. Lah sing iso ngalahke Bathara Kala sinten? Bathara Kala niku kala itu basa Jawa kuno artine wektu. Digambarke buta gedhe. Soale wektu niku ya kaya buta gedhe. Yen jenengan ora iso ngalahke wektu ya dipangan wektu. Banyak di antara kita niku napa non sewu dikalahke wektu. Contone napa non sewu umure wis tuwa, omah ora duwe, kalah mbek manuk. Manuk iso gawe omah, manungsa gak iso gawe omah. Siji wis diwestani omah gak iso gawe niku. Lah omah warisane wong tuwa kok. nice pemadaman. Wis ngeten mawon. Nggih. Dadi sing iso ngalahke Bathara Kala niku nek cara Jawi niku 3. Setunggal niku Janaka. Sanes Harjuna. Jenengan pirsa Janaka kali Harjuna bedane napa? Niki dalang tak takoni ora ngerti apa. Jarine nek sing ora kenal wayang malah karwane, sing kenal wayang wae dalang tak takoni apa bedane Janaka kali Arjuna. Tiang sami beda wektune, Bu. Janaka niku nom-nomane Harjuna. Nek Harjuna niku saking tembung
Her lan Juno. Her niku banyu, Juno niku teng Jun. Banyu sing meneng. Dadi wis tuwa, menep pikire. Nah, sing iso ngalahke Bathara Kala niku Janaka. Janaka itu simbol anak muda yang cekatan, terengginas. Ya. Terus sing ngalahke Bathara Kala sing yang nomor 2 niku Jakasena, Bratasena, sanes Werkudara, sanes Bima. Lho nek antarane Bratasena kalian Werkudara beda. Ora sadalang masa bocah cilik eruh, tapi nek sing ngalahne Janaka kali Arjuna niku dalang kadang kala bingung. Bratasena niku adalah gambaran anak muda yang kukuh dan konsisten. Yang nomor 3, yang mengalahkan Bathara Kala itu adalah Wisnu, bukan Kresna. Wisnu adalah dewa kebijaksanaan. Kalau kita ingin hidup sukses, kuncinya adalah kita harus jadi orang yang ketika masa mudanya itu adalah cerdas, tanggap ing sasmita, mampu memanfaatkan kesempatan yang ada. Nomor 2, konsisten, kukuh. Kita mau mencapai cita-cita tidak akan berhasil kalau kita tidak konsisten. Dan yang ketiga adalah bijaksana. Kebijaksanaan. Ciri orang yang nun sewu kalah kali Bathara Kala niku sederhana. Nek diundang Pak Marliadi, utawi nek enten undangan lah, kok jawabe, waduh, mane diundang ora teko. Let dina wektu ketemu, lho sampean tak undang ora teko. Waduh ngapunten, sibuk kula. Ini ciri khas sing kemlok Bathara Kala. Kenapa? Karena dia tidak mampu mengendalikan waktunya sendiri. Mengatur waktu. Dia dikalahkan oleh waktu. Seharusnya apa? Kita bukan milik waktu, tapi waktu milik kita. Karena setiap manusia diberi waktu yang sama oleh Tuhan selama 24 jam. Orang ana ceritane menungso kula kei 24 jam jenengan 20 jam. Sama. Ngatur waktu. Ngalahke Bathara Kala melakno di dalam pewayangan Jawa, Bathara Kala iki ora tau mati. Isone dikalahke kalian niku telu niku wau. Itu pun tidak mati. Ini adalah konsep sumber daya manusia, manajemen sumber daya manusia di dalam ajaran Jawa. Nah selama ini kan tiang kan digambarke ruwatan itu ono buta gede, tapi tidak paham yang dimaksud dengan buta gede wau. Karena kala itu adalah bahasa Jawa kuno artinya waktu. Jadi nek nun sewu more nganti tuwa urung di omah, wis kepangan Bathara Kala. Lah waktu masa mudamu kemana? Nah niki napa niku wau pertanyaane Pak Wijiono. Lajeng Pak Sugeng. Pak Sugeng wau kalih sing ditangleti napa Pak Sugeng? perbedaan kalih Hukum pun kula jawab wau. Kalih napa? sasi. Sasi, nggih. Sasi itu kan bulan. Lah napa niku sasi-sasi Jawa niki nek teng kalender niki kula sebut kalender transisi. Jadi nek kalender Jawa sing asli nirin nama bulanipun Badrawarna. Nggih. Lajeng Asuji. Nek wis dadi Suro, Sapar, Mulut, Bakda Mulut itu adalah kalendernya Sultan Agung. Dan ini membawa karakter masing-masing. Mangke rutin kok jenengan kalian apa langganan rutin kalender niki mengke rak ngertos. Soalnya mesti kalau cetak teng tahun berikutnya ngaten. Dan nun sewu kita nyetak kalender ini tujuannya bukan duit. Saat ini nek dihitung duit ngapunten. Jenengan tangleti yang sing ngerti percetakan dengan kertas sebagus ini. Niku biaya cetakipun pinten? Jenengan tanglet. Niki nek mboten klintu niku dengan full color seperti ini, dengan kertas ketebalan seperti ini.
niki kurang lebih biayanya antara 18.500 sampai 19.500. Itu biaya cetaknya. Lah berhubung kalender Jawa ini tidak ada di Google, kudu ngitung dhewe njlimet. Niku biaya hitungnya niku ada biaya sendiri. Iku we ora kabeh wong iso ngitung petung Jawa. Lajeng nun sewu niku man kula selama niki dereng ngopahi ming sekedar nggih tuku rokok. Niki kula hitung kurang lebih sekitar napa 5 ribuan. Lajeng nun sewu desain. Karena ini tidak ada di Google. Niki kula hitung-hitung biaya cetak, lajeng napa niku biaya hitung, biaya desain. Niki jatuhnya ini kurang lebih 29.500. 29.500. Yen kula sadhe 35 niku namung bathi 5.500. Lah niku kenging biaya transport wirawiri. Nek menawi biaya kirim kan pun enten ongkir. Tapi biaya transport antara nun sewu ngriya kula teng percetakan, parkir niku mboten nutut. Terus selama niki kathah sanget pelanggan-pelanggan kita niku napa niku yen tumbas kalender niku mboten tau ngekek mboten apa istilahnya mboten menehi ongkir. Lah kula ajeng nembung niku ya sungkan. Manipun tumbas namung kula nate gamanipun enten tiyang ngomong tumbas kalender. Griyane manipun Donomulya. Lah bensin kula Malang Donomulya niku PP niku kirang langkung 700. Niku zamane Pertalite 7.650. Nek sakniki pinten kira Mbak? Perkiraan ya 150. Lho tumbase niku kadang kala namung 3. Terus dateng nemuan 10 maksimal. Lah niku kula ajeng ngomongke ongkir ora kewetu omong tiyange nggih mboten ngerti. Lah niku pun tambel kula. Ning nek menawi nun sewu kados kala wingi ngriki Pak Mariadi niku kala wingi niku tumbase 50. Lah menawi pembelian ning 50 niku memang kula damel free ongkir. Lah niki nek menawi dipun etang secara bisnis niku pun mboten bathi ngoten lho. Ning nek menawi dasar kita adalah perjuangan piye carane Jawa niku pulih, ya kita jalani dengan enjoy. Mboten ngomongke bathi lan rugi. Mboten mikir leres, Mbah. Wong pangeran sugih ya, Mbah. Ndelalah kula niku ngriki mulih-mulih kali Mas Kus niku digawani pisang, perang-perang tundun ngono to. Lah niku tuku nang gadang ya pirang ewu aku tuku. Pangeran niku sugih. Lah wau terus ajeng sing ditangletke Mas Wijiana ngingi Semar. Teng mriki kula tulisi Semar dadi ratu. Nggih. Sudah saatnya bangsa ini berdaulat dan berjati diri. Wis titi wancine enggal cetakno, dayoh kudu mulih, utang kudu nyaur, nyilih kudu balekke hanantur hangunduh. Ya, Semar ini saya simbolkan adalah perjuangan kita. Karena selama niki nun sewu awake dhewe iki diidek-idek di napa istilahipun dianggep wong cilik kawula alit. Bahkan enek wong ngomong Jawa kadang-kadang dipisui, dilokke, dimungsuhi. Lah wong kula ndamel nun sewu, kula niku ndamel udeng ngeten, nggo pakaian Jawa. Niku dibuli ya, Pak, ajeng pentas teng pundi? Ngoten nggih. Dadi wong selama niki niku nun sewu, kita mencoba mengangkat karakteristik Jawa niku dianggap kaya wong dagelan nggih. Nanong kula wau nggih sanjang guyonan kali Pak Mali, Pak nek saged mbok ndamel udeng aja gawe blangkon. Oh niku tapake. Nggih, sampeyan sadar udeng niku. Nggih, Pak. Nggih. Lah niki karep kula napa? Karep kula niki ayo ini berjuang bareng. Sudah saatnya bangsa ini berdaulat dan berjati diri, merdeka jiwa raga. Karena selama ini bangsa kita belum merdeka jiwa raga. Kalau kita merdeka secara fisik, ya 17 Agustus 45, tapi merdeka secara jiwa kita belum. Awake dhewe sik dijajah. Awake dhewe
ngangkat Jawa kuwi diarani kaya dagelan, jarine ate pentas nanti. Lah niki terus ngandhape wis titi wancine. Niki adalah mantra. Dados wekdal nun sewu wekdal kula ritual teng Candi Cetha. Kula pikatuk petunjuk niku 3. Sing setunggal niku kudu diomongke wong akeh, akhire kula damel tulisan teng mriki. Terus kula ugi damel napa niku rompi tulisane niki. Nah, wis titi wancine, enggal cetakno. Dayoh kudu mulih, utang kudu nyaur, nyilih kudu mbalekke, hanandur hangunduh. Soalnya kodrat alam jenenge dayoh ini kan kudu mulih. Nggo nun sewu, kula niku paribasane nginep teng griyane Pak Maryadi niku puluhan tahun. Jenenge dayoh suatu saat kudu mulih. Lah ning nek dayoh niku ajeng mulih berhubung kula wis nginep nang Pak Maryadi wis tahunan, otomatis kan kula selama teng griyane Pak Maryadi niku ya gampane nun sewu nyapu-nyapu, resik-resik. Niku kan kegiatan. Nah, ketika dayoh niku kudu mulih, sing di omah siap enggak ngganteni penggaweane sing pengenane dilakoni dayoh. Yen kula tingali di antara kita belum sadar hal itu. Ngono nek dayoh mulih awake dhewe siap enggak ngganteni penggaweane dayoh. Tumandang gawe ganteni apa wae aturane dayoh mau. Sing dayoh mau nyapu-nyapu genti awake dhewe sing nyapu-nyapu. Ini harus kita persiapkan. Dayoh kudu mulih, utang kudu nyaur, nyilih kudu mbalekke, hanandur hangunduh. Semua makhluk hidup ini tidak akan bisa lepas dari hukum alam nandur ngunduh. Apa maneh kula ming jenengan ming menungso lumrah. Kula nu mencermati ada salah satu tokoh agama yang dipuja-puja jutaan manusia di dunia, itu pun tidak bisa lepas hukum alam nandur ngunduh. Karena dia pada waktu hidupnya membunuh orang, dia pun mati dibunuh orang. Nek nandur mesti ngunduh. Nek nandur pari mesti ngunduh pari. Ora ana critane nandur pari ngunduh semangka. Gini mboten? Masa jarene lah cukul suka teki, Pak. Wis talah nandur pari masa cukul suka teki to, mesti ngunduh pari. Ora ana critane jenenge nandur pari ngunduh semangka. Nah niki nek saged nggih niki dipajang nek jenengan purun nggih tumbas rompine enten. Jadi kersane napa? Ketika ini dibaca orang secara tidak langsung mantra ini sudah akan terucap dan akan menggema, membuat energi semesta. Niki mangke kan kula jenengan rak nggih berdaya to teng mriki to. Mangke rak nggih wangsul to. Terus lajeng datang Bupati. Jadi wau nggih pun kula singgung gedhe. Terus aksara Jawa konsepnya aksara Jawa niku sangkan paraning dumadi, yen menawi kalender Jawa sangkan dumadi ning bawana. Niki teng mriki nggih pun kula serat bujane mangke waos nggih. Nah, di sana dikatakan Prabu Aji Saka ini mengajak Ngajawa. Ini dalam berbagai serat dikatakan Prabu Ngajawa ngajak Ngajawa. Tapi tidak dikatakan dari India, Bu. Kalau dari India itu nun sewu napa istilahnya pun ramesane wong-wong ae. Nggih. Dikatakan ngajak Ngajawa. Dan waktu itu kerajaan dipimpin oleh Prabu Dewata Cengkar. Nggih. Dewata itu adalah manifestasi Tuhan. Dewata. Cengkar niku gersang. Ini adalah sebuah cerita simbolik, sasmito. Pada waktu itu kondisi bangsa kita mirip sekarang ini. Ketika nilai-nilai ketuhanan itu tandus di hati masyarakat. Saat ini diakui itu tidak bangsa kita sedang mengalami kegersangan ketuhanan. Karena mereka lebih memuja agamanya masing-masing. Orang yang beragama belum tentu bertuhan. Pun jenengan takok batine dhewe. Banyak orang yang beragama bahkan membela agama ming gara-gara ambek oe paten pinaten. Berarti dia tidak bertuhan. Kenapa? Yang jelas gelem paten pinaten kan berarti tidak bertuhan. Dia hanya beragama. Gambaran waktu itu adalah mirip zaman sekarang.
Nilai-nilai ketuhanan gersang, nilai-nilai ketuhanan itu tandus. Akhirnya Aji Saka mengajak rakyatnya itu ngajawa, kembali ke Jawa. Napa niku kembali ke Jawa? Wau sing ngomongke wau. Supaya adikku tetap urip. Dipangku ora mati. Lah bagaimana caranya Aji Saka ini tadi mengajak rakyatnya kembali ke Jawa? Dengan cara apa? Udeng. Piyambake gelem dipateni Prabu Dewata Cengkar ning njaluk hadiah niku lemah sak ambone udeng. Udeng nggih. Udeng niku napa? Udeng niku kersane mudeng. Udeng itu manggone teng sirah ngeten lho. Supayane mudeng. Lah nun sewu niku kan simbolik. Lah nek secara nyata, lah mbok tiyang niku nyuwun sak ambane udeng dingge ngubur ya mboten saged, Bu. Wong udeng niku mung ciyu tok wong niku sak tapak meja dibagi kalih kok. Berarti apa? Ketika nilai-nilai ketuhanan tandus seperti zaman sekarang ini, itulah kami misinya mengajak manusia itu berpikir. Kembali masyarakat itu cerdas, mikiro. Awake dhewe iki lahir iku ora digawani kitab suci ning digawani nalar. Udeng niku niki nun sewu ngombone sakmene lho Bapak ya kena dingge mendem wong wis ta lah. Sikile ora cukup nggih. Nah. Lah niki kula suwun nek awake dhewe wong Jawa aja gawe blangkon Pak. Ayo gawe udeng. Nggih cekno mudeng ngoten lho. Nalarmu gaweyen. Supaya mudeng kan kudu gawe nalare ngoten lho. Wong gawene ya penak ngoten tok. Kula rasa tik cermin wis iso kok. Lajeng nun sewu punakawane Aji Saka niku yang terkenal di buku-buku namung kalih nggih menika napa Dura lan Sembada. Mboten Dura kalih Duga. Sembada. Lah niku berhubung sastra Jawa dibaca sekarang. Padahal sastra Jawa itu sebelumnya tidak mengenal vokal O. Macane mboten Dura lan Sembada ning Dora dan Sambada. Mergane vokal Jawa mengenal sastra Jawa mengenal vokal O itu setelah abad 15 karena terpengaruh sastra Arab. Macane mboten Dora lan Sembada ning Dora dan Sambada. Ini bahasa Jawa kuno teng mriki pun kula jelaske. Dora itu merupakan unsur air. Mlakno nun sewu ra re niku kan artinya air bahasa Jawa kuno. Karena seorang Aji Saka itu adalah simbol manusia, simbol jiwa, nggih, sehingga dia memakai udeng nalar. Nah, ragane nggih. 4 anasir itu kan ragane. Raganya manusia itu terdiri dari 4 anasir tadi. Dora itu adalah air, lajeng Sambada itu adalah api, nggih. Niku pun jeneng maca piyambak pun teng mriki. Nah. Sasmita pralambang. Nggih. Nah. Di niku lho Pak pelajaran basa Jawa niku enten seratan mekaten. Nggih. Dumadine aksara Jawa nggih niku diceritake yen napa niku Aji Saka pawangan saka India apa menyang tlatah Jawa kanca sing Dura kali Sembada. Nggih. Nek menawi ukara kata-kata India niku namung ramesan, tapi kalau di serat aslinya mboten enten kata India. Jadi Aji Saka ngajak ngajowo kepada Dewata Cengkar karena waktu niku nggih, karena waktu niku Dewata Cengkar niku digambarke raja sing doyan daging menungso. Nggih. Nggih. Dewata Cengkar niku gambaran ketika manusia itu gersang nilai-nilai ketuhanan, dia akan tega memakan saudaranya sendiri. Seperti saat ini. Saat ini nun sewu sing diarani makan saudaranya sendiri itu kan menakut Mas ya. Nggih. Yang dikatakan memakan saudaranya sendiri itu kan bukan dalam arti memakan daging manusia secara langsung. Tapi nun sewu seperti saat ini banyak gambaran bagaimana kita banyak berita
orang itu tega memakan saudaranya sendiri, entah itu menipu hartanya, menipu kehidupannya, ya, bahkan membunuh secara fisik. Terus lajeng bahkan enten bapak mangan anak mangan ibuke, karena gambaran-gambaran gersangnya nilai-nilai ketuhanan. Lajeng kalau kita baca aksara Jawa Hana Caraka, ono utusan. Siapakah utusan? Semua makhluk hidup ini adalah utusan Tuhan. Ya manusia, ya hewan, ini adalah utusan Tuhan. Hana Caraka. Hono Coroko, Hana Caraka, Data Sawala. Hono Coroko, Data Sawala, pada jayanya Mangga Batanga. Hono Coroko, Data Sawala, pada jayanya Mangga Batanga. Hana Caraka, ada utusan. Utusan siapa? Tuhan. Siapa? Ya manusia, ya hewan. Ini adalah utusan Tuhan. Lajeng Data Sawala. Setiap manusia itu tidak bisa swolo, tidak bisa mengelak dari hukum alam. Nandur ngunduh wau. Datan bisa swolo, Data Sawala. Tidak bisa mengelak hukum alam. Karena kita semua tercipta oleh alam. Tetapi walaupun kita ini tidak bisa mengelak, kita diberi kekuatan. Podo joyoni, diberi kekuatan. Manipun ngaten, nun sewu. Manusia ini tidak bisa mengelak kalau nanti pasti mati. Tetapi manusia diberi kekuatan untuk apa? Mengenal ilmu pengobatan. Bahkan pengobatan Jawa itu jauh lebih unggul daripada pengobatan bangsa lain. Pengobatan Jawa namanya pengobatan enzimatik. Karena diakui itu tidak. Bahkan oleh ilmuwan sekalipun akan mengakui bahwasanya di dalam tubuh manusia, hewan, dan tumbuhan itu ada enzim biomolekul. Enzim itu zat hidup. Ketika manusia sakit, pasti enzimnya ada yang kurang atau kelebihan. Nah, bagaimana caranya mengobati dia sakit? Ya, dia harus mengambil enzim dari tumbuhan. Contohnya nopo? Niki muga-muga teng ngriki tasih imut. Riyin niku nek enten bayi lara niku dicoplok ceprot ning godhong kates terus dicekoki. Ini kan enzim. Enzim dari daun pepaya tadi diambil dimasukkan ke tubuh si bayi yang sakit tadi. Ini adalah pengobatan enzimatik namanya. Ini pengobatan yang sangat rasional dan sangat ilmiah dan alami. Karena kalau kita memakai pengobatan konvensional pakai obat, pasti ada yang kalah. Sehingga banyak sekali di antara kita mesti ginjalnya kena kalau terlalu banyak mengonsumsi obat. Niki podo joyonya. Jadi walaupun kita nggak bisa mengelak hukum alam, menungso bakal mati, tapi diberi kekuatan bagaimana dia mampu bertahan hidup. Lajeng monggo botongo. Kita semua harus menjawab dan menyelesaikan batangan. Batangan itu apa? Teka-teki hidup. Karena kita semua tidak akan tahu apa yang akan terjadi. Jangankan esok hari, 1 jam lagi pun kita tidak akan tahu. Lah nek donga Jawa biasane mesti disiki hong wilahing sekar bawana langgeng. Hong itu adalah aksara Jawa ho dan ngo. Awal dan akhir. Siapa itu? Tuhan. Tuhan itu yo awal yo akhir, tiada awal dan tiada akhir. Nek jenengan pengen paham jelas, mungkin teng channel YouTube kita ada makna hong wilahing. Ning kula singkat mawon. Hong itu adalah ho dan ngo. Aksara Jawa awal dan akhir. Hong wilah. Wilah niku nun sewu petunjuk. Nek wong Jawa ngarani wong wuta ya butuh wilah, wong kelunyan ya butuh wilah. Diakoni napa mboten kula jenengan ibaratnya tiyang wuta sing butuh wilah. Buta napa niku nggih napa kita buta. Jangankan esok hari, 1 jam ke depan pun kita tidak tahu. Kita butuh wilah. Wong buta ya butuh wilah. Wong kelunyan ya butuh wilah. Kelunyan diakui itu tidak, seringkali kita ini terpleset. Kepleset omong, kepleset tumindak. Butuh wilah.
petunjuk Tuhan. Wong wilahing sekar bawana langgeng. Yang menciptakan dunia, keindahan dunia itu adalah Tuhan. Dan setiap manusia sik dijenengke manungsa, mesti yang dikonsumsi mesti sarining sekar. Niki Bu, nek mboten nembang ya mboten wong. Mulane diarani wong wilahing sekar bawana. Jadi saben manungsa mesti ngonsumsi sarining sekar. Bawana langgeng. Jagat semesta itu memang kekal. Alam semesta itu kekal, langgeng. Ngaten sampun sedaya kula jawab nggih. Jika ngeten nenten pitakenan malih monggo niki tasih jam sekawan kurang jam sekawan pas. Jam sekawan pas. Paling boten mungkin nek anu rampung-rampung jam gangsal ampun kemapan. Good. Nggih, monggo. Niku mike wonten. Oh nggih. Nggih. Salam karahayan. Nggih rahayu damel mik Bu. Sampun ngaten. Nggih. Nah, menika Di- dipun Nah ngeten nggih. dipun aturaken Pak menika tradisi. Monggo, monggo. Sukma menika Anggara. Oh, Ja. Lebih kersane mungkin mlebet suarane nggih. Anu Bu nggih. Sukma, Anggara, Ja, Aspati, Supra. Oh nggih. Tumrap. Pak nggih. Terus ini Pak. Nggih. Nggih. Sampun monggo malih. Sikit pokok sing nom ora ana sing takok apa sing nom pinter kabeh to teng mriki niki. Oh nggih, monggo Mbah. Nggih Mbah, nggih nek mboten saged jawab kula PR Mbah nggih. Menika kula niki tasih dereng nate nggih menika belajar buku antaripun sasi. Nggih. Buku menika umuripun pinten dinten lajeng sasi menika jelas kita ndodo dinten. Menika perselisihanipun terus pundi carane ngitung. Nggih, nggih. Nggih, Mbah Wandi matur nuwun. Malih monggo tiyang setunggal men apa kalih malih. Nggih, matur suwun. Lho, Pak Satiman. Ini perlu kita nyuwun penjelasan ya supados sedaya menika ngertosi ini bab ingriki nunjukaken roh woh kewan iwak. Nah, menika diketahui sedaya keluarga ingkang wonten Joglo Kopi menika nggih saged nindakaken hal-hal ingkang tertera wonten ing kalender menika. Masalah sedaya pakalian ingkang dipun tindakaken setiap pedal menika dalam nyuwun penjelasan supados menapa nggih sedaya menika saged ngertos. Matur suwun. Nggih, matur nuwun Pak Satiman. Nah niki saking Bu sinten Bu? Bu Haryatin. Bu Haryatin. Nggih, wau saal dinten. Menawi kalender lain niku kan namung hitungan angka. Contoh nggih, nuwun sewu. Kalender Hijriah. Niki diarani kalender hisab. Hisab itu hitung. Sehingga di kalender Hijriah itu enten Ahad, Isnaina, Salasa, Arba'ah. Nah, lucune wong Jawa sing ilang Jawane ngomong jarene, "Oh, minggu ki nek cara Jawa ngat." Mulane iku anake diarani dikek jeneng Ngatiyem, Ngatimin, Ngatinah. Soale laire ngat. Padahal ngat niku saka basa Arab Ahad, artinya satu. Nah, sehingga kalender Hijriah itu kalender hitungan angka, kalender hisab. Ahad 1, Isnaina 2, Arba'ah, Salasa 3, Arba'ah 4. Jadi kalender Hijriah itu hitungan angka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kalender Cina juga hitungan angka, Ikpai, Olpai, Sanpai, Ikpai, hari pertama, hari kedua, hari ketiga.
Cuman kalau kalender Cina memang kalendernya itu berdasarkan hitungan angka, tetapi kalender Cina juga memasukkan unsur alam di dalam pedoman hidupnya, tapi di kalendernya tidak ikut hitungan angka kalender Cina. Lajeng kalender Masehi. Kalender Masehi ini mengakomodasi makrokosmos atau jagat gede. Sehingga namanya nopo Sunday, minggu. Sunday itu adalah matahari. Sunday itu kan bahasa Inggris, di sana matahari. Day hari. Jadi Sunday itu adalah hari yang dipengaruhi oleh matahari. Lajeng Sunday, lajeng Monday. Mon itu bulan. Yeah. Jadi hari Monday itu adalah hari yang dipengaruhi oleh bulan, karakter bulan. Lajeng Monday, Sunday, Monday, Thursday, yeah. Terus terakhir menika Saturday. Saturday adalah hari yang dipengaruhi oleh bintang Saturnus. Nah, ini kalender Masehi ini mengakomodasi makrokosmos jagat gede, tetapi kalender Masehi tidak mengakomodasi mikrokosmos jagat cilik. Sehingga di dalam kalender Masehi tidak ada pasaran. Ya. Niku teng halaman wingking Bu Haryatin jane pun kula jelaske ning kersane iso lebih jelas nggih. Nah, nek kalender Jawa niku hari pertama tuh Radite. Radite niku bahasa Jawa kuno artinya matahari. Sehingga orang yang lahir pada hari Radite atau hari Minggu itu dipengaruhi karakter matahari. Lah enten tiyang nyukani jeneng anake niku Raditya. Niku berarti lahirnya dina Minggu. Nek enek tiyang ngekeki jeneng anake Raditya kok lahir gak Minggu berarti dhek iku ora paham basa Jawa. Iya. Lajeng manipun nun sewu Suma atau Sumawara. Itu adalah bulan. Lajeng menawi Anggara nggih. Selasa nggih Anggara atau Kartika Eka. Apa yang dimaksud dengan Anggara atau Manggala atau Kartika Eka? Adalah planet pertama sesudah planet Bumi. Enten sing hafal perbintangan? Planet pertama setelah Bumi napa? Mars. Sehingga orang yang lahir pada hari Selasa akan dipengaruhi oleh karakter Mars. Lajeng sing terakhir nggih kersane kula lompati mawon mungkin anu bisa pelajari piyambak. Lajeng terakhir Kutumpa atau Saniskara. Saniskara itu adalah atau Kartika Catur. Yeah. Kartika Catur, planet keempat setelah Bumi ini itu adalah Saturnus. Sehingga orang yang lahir pada hari Sabtu dipengaruhi oleh karakter planet Saturnus. Karena gini mau pergerakan mikrokosmos akan dipengaruhi oleh pergerakan makrokosmos. Niki hukum alam yang tidak bisa kita mengelak. Lajeng menawi Mbah Wadi nggih ngapunten Mbah yen kula klintu wong sepuh jenengan napa pawukon menika umuripun 7 dina utawi napa Saptawara. Buku menawa Saptawara atau 7 hari. Manipun nggih saking napa tuladhanipun niki buku manipun buku Tambir. Buku Tambir menika mulai saking dinten Minggu Pon ngantos dinten Sabtu Wage. Niku 7 dina Saptawara. Lah nek menawi sasi
sasi Jawa sing asli Mbah nggih niku Saptawara dipingke Pancawara. Oh, ping 5. Dadose sasi Jawa sing asli niku selapan 35 dina. Heeh, 35 dina. Niki sasi Jawa lho nggih. Ning sak sampunipun Sultan Agung mengakulturasikan kalender Jawa kali kalender Hijriah, akhirnya dadi aboge lan asopon. Dalam 1 tahun kalender Jawa menika 350 dina. 350 dina karena non sewu Pancawara dipengke Saptawara. 35 dina setunggal tahun niku 10 8. Nah, setelah Sultan Agung 350 dina niku dibagi enten sing urip 29 dina, enten sing urip 3 dosa. Lah enten kalih wulan sing bingung apa jenenge sasi. Akhirnya Sultan Agung ngomongke selo. Selo utawi apit niku teng Jawa mboten enten awale. Nek rene niku wulan Jawa niku namung sedasa 8. Pedomane jelas Saptawara kali Pancawara. Ning setelah Sultan Agung terus dipilah niku akhiripun enten 29 enten 3 dosa. Setunggale supe kula salah satunipun bulan Selo niku bulan tambahan, Mbak. Sing setunggale supe kula wulan napa namine? Niku Mbak Wadi lajeng Pak Satiman napa Pak Satiman? Apa? Oh, ringkel. Nggih. Iwak. Nggih. Ringkel niku apes. Ringkelnya basa Jawa artinipun kan apes. Nggih. Nah, dados teng mriki umpanipun ngapunten kula wiwiti dinten sakniki. Sakniki niku ringkel manuk. Berarti niki apese manuk, apese beri-berian mboten ingon-ingon. Wong ingon-ingon wonten sapi barang kok. Ya. Dinten niki apese manuk, ayam. Nggih, niku apese niku. Lajeng benjing niku apese wiji. Mboten nanem. Ulur mboten saged. Dadi benjing niku nek jenengan badhe Ulur jagung mboten saged. nggih, benjing niku nek menawi ulur jagung dele mboten apik. Ning nek jenengan benjing nggih tumbas ayam, apik. Tumbas manuk, apik. Terus lajeng Sabtunipun ringkel ron, apese godhong. Ampun ngantos niku mboten saya kagem nanem sayur. Sawi, bayem, ini kan kubis. Niku mangke dipangan uler. Lajeng ringkel ron, ringkel wong, apese tiyang. Nah, apese wong nek saged ampun lelungan. Ampun duwe gawe. Dados nek panjenengan badhe mantu utawi jaluk tulung tiyang kon ngitung nggih dina ajeng mantu niku nyiriki ringkel wong kali ringkel wiji. Ringkel wong kali ringkel wiji niku disiriki nek tiyang mantu. Menawi jenengan badhe nun sewu ndamel omah, ndamel griya, ndamel pager niku jenengan siriki niku ringkel wong. Lajeng ringkel godhong jenengan siriki, ringkel wiji disiriki. Soalnya napa? Menungso niku mboten iso uwal saka wiji. Kedahipun pados napa nek jenengan badhe mbangun griya, mbangun pager, pados mawon ringkel kewan. Ringkel kewan, ringkel manuk. Soalnya napa ringkel kewan kan apa sih kewan? Kersane tiang-tiang sing wateke kaya kewan mboten iso mlebu. Ampun damel ringkel manuk. Apa damel ringkel manuk? Ringkel manuk napa apa sih manuk? Kersane wong-wong sing kaya manuk titik-titik ngrasani tanggane niku ora sida ngrasane dhewe ora dadi pocapan ae. Soale nun sewu awake dhewe niku apik elek niku dipocapke tiyang kok. Lajeng ringkel wong terus ringkel kewan. Lah kewan niku nembe Rajakaya. Ya niku nggih jenise ingon-ingon. Nah, ringkel kewan niku kirang sae jenengan ndamel kandang wedhus, tuku wedhus, sapi. Terus lajeng ringkel iwak.
iwak nggih iwak dados nek kados niku sing kula critakne Desa Maguan peternak lele niku piyambake nyingkiri niki ringkel iwak niki. Sampun sedaya nggih, terakhir ringkel manuk niku pun kula jelaske. Ning manuk niku perkawis iber-iberan. Niki saged damel kagem pedoman amargi ringkel niku urusanipun kalian kadar air kali suhu udara niku teng ngingking nggih pun kula jelaske. Oke, sampun sedaya enten tunggal malih monggo. Oh, ndamel kandang. Lah pun kula jelaske nek ndamel kandang niku kandange kandang napa riyin? Kandang sapi napa kandang kandang ayam? Kandang sapi. Kandang kambing, kambing sami kalih sapi. Nah, nek ndamel napa sewu kandang sapi utawa kandang mendo niku jenengan pados mon ringkel ron saged nggih. Ning ampun ringkel kewan. Soale sapi kalian mendo niku mesti panganane godhong. Niku nek ndamel kandang. Ning mangke nek langkung spesifik niku jenengan kedah dipun hitung kali wetone jenengan. Soale napa? Jayane jenengan kali jaya kula ora padha. Beda. Enten sing bantah, kula nate dibantah tiyang. Lho Pak, saben setiap hari itu baik. Dibantah ngoten. Kula jawab, iya, setiap hari itu baik. Tapi hari baik untuk si A, si C, si C, si D itu enggak sama. Contohnya bagaimana? Ada suatu hari si A niki ndelalah tuku togel menang. Lah pada hari itu si C tabrakan. Berarti napa? Pada hari itu si A dinone apik ndelalah tuku togel menang, utawa rasa tuku togel ndelalah niku dikek warisan ke wong tuane, umpamane contone ngoten. Tapi untuk si C dina niku wau apes soalnya tabrakan. Terus pedoman ringkel niku pedoman masih secara umum. Nek kepengin spesifik dihitung malih kalih weton panjenengan. Weton panjenengan mangke dipun komparasi kalih wetone nyonya. Soale wong Jawa niku nek jenenge bojo niku sigarane garwa sigarane nyawa. Mulane wong Jawa niku nuwun sewu suami istri niku kudu saling menghargai dan menghormati. Sampun Pak nggih? Nah, sampun wonten malih? Kula wangsulke teng Pak Mariadi monggo. Matur sembah nuwun dumateng narasumber menika panjenenganipun Bapak Sutrimo wonten Yayasan Rakyat Prasojo ingkang sampun karsa rawuh dhateng mriki lan maringi pidhadan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Niki kula pikir cekap nggih Bapak Ibu sekalian nggih. Cekap tadipun sampun sonten niki wonten kraos wiwit jam kalih sampe jam setengah gangsal. Menika kata sanget ingkang kita pedhek sareng-sareng ngenani budaya Jawa ugi petangan Jawa kanthi penanggalan Jawa. Kita boten saged nyipulaken ning panjenengan saged nyipulaken piyambak sedaya kala wau namung upaya dados kita gesang menika amrih langkung saenipun kados pundi ampun kacariyosaken dumateng panjenengan Bapak Sutrimo kala wau menika disesuaikan kalian panjenengan piyambak menika boten maksa ketahipun ngaten ning nika sebagai pengetahuan kula lan panjenengan supados paling boten wong Jawa iku tibake ngene. Nah, ngoten. Kula dereng Jawa saestu mila niki satunggaling upaya dumateng panjenengan sedaya khususipun kula pribadi lan ing sonten menika nyuwun pangapunten mbok bilih kita namung saged mundut disponsori kalian Bank Desiri mundut namung 50 eksemplar menika dipun paringaken panjenengan kanthi gratis. Wah. Nggih, niki satu kali undi budaya Pak Trimo. Lajeng niki juga
Nah, atas Pak Trimo piyambak kanthi sukarela niki rawuh dhateng mriki mboten mariki napa-napa kula niki. Nggih, saestu niki matur nuwun sanget dumateng Pak Sutrimo selaku narasumber sampun paring wawasan kula lan panjenengan sedaya niki. Kita ucapkan tepuk tangan malih Pak Trimo. Lan mbok pilih panjenengan badhe kersakaken penanggalan berikutnya pingin pesen Pak Trimo nggih monggo mangke panjenengan langsung kemawon nyuwun nomor HP-ne menawi kersakaken mungkin mboten tahun iki tahun ngajeng lan satepuse mangke panjenengan saged hubungan langsung kaliyan Bapak Sutrimo. Lan mbok pilih panjenengan kersakaken napa mawon ingkang dipun aturaken Pak Sutrimo menika wonten konten YouTube Raket Prasojo. Menika saged buka panjenengan setiap saat sampun kuwatas sanget nggih Pak. Pun ribuan judul dan konten TV Raket Prasojo. Kasumaken pangge panjenengan bikak kiyambak-kiyambak. Mbok pilih ngaten Bapak Ibu sekalian ingkang sampun rawuh dumateng joglo kopi margading ing seten menika lan mbok pilih wonten pasogatan tempat kurang nyujuk rojo dumateng panjenengan sami kawula nyuwun agungi pangapunten dumateng panjenengan. Lan kula minangka pranata cara ing seten menika mbok pilih wonten kesalahan kekiraan kangge kawula matur wiwit awal ngantos akhir kula nyuwun pangapunten ingkang agung lan kula kasih salam Jawi nggih mawon. Rahayu. Rahayu sagung tumati. Matur sembah nuwun.